Gator dhuwur sarta nggep kirisi ketiknya simbar dada hidup damel caka lamun ngendika kereng kereng induk guntur ing mangsa rendeng ati tetunggule kadang pratangga satriya ing Jatipati gagah tur dhuwur sarta kepirisi kodeka simbar dada hidup manggala cakra lamun ngendikan tutur ing mangsa rendeng dadi tetunggule para kadang Pandhawa satriya ing Jatipati Gator dhuwur sarta nggep kirisi ketiknya simbar dada hidup damel cakra lamun ngendika kereng kereng pindho guntur ing mangsa rendeng dadi tetunggule kadang pratangga Sik ngeten nggih.
Iki mang keplek pun kula tampi Pak Pardan kersane pisan kas. Oh, kula nggih manut ngoten Pak Pardan ingkang manjeri jenengan. Lah aku ya padha ae. Lah Pak Pardan ketikane maghribe jam 6 ngono nggih, mpun aku ngono. Napa? Berarti nek urung wayahe pamitan. Nggih, gubuk asmara pamitan nggih. Heeh. Berarti jenengan badhe kondur ngoten. Oh nggih, heeh. Lewat aku kelingan kantor kae kujupo utangan ning buku kebak tulisan warna ireng tandane angsuran jengane kantor BRI biyen kae tanggo andum janji tanpa modal cukup garwa bota-bote wong gak duwe arta kantor kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki kantor kae kebak cerita wayah esuk nganti surup surya catatan sajroning buku ora luntur najan wis sewindu aku kowe dadi ngeluh marga wayah bayar BRI ku kula yen dijudune Mugi enggal lan sule wong sing bisa ngladeni slirane pancen abot jroning ati ninggal dikon wong sing tak tresnani nanging sedih kados pundi yen kawula sadreming lampahi
gawe kuciwa nanging batin boten lila yen to nganti wong adisia Inggih, kangge mungkasi karya monggo, nggih, sedasa langsung minggah. Gendhingipun, ayo langsung yuk. Monggo sedasa monggo nggih, ya. Monggo, Mas Pardan. Mas Pardan monggo. Oh nggih, monggo, monggo, monggo. Monggo Mas napa? Pak Gi, monggo. Eling-eling popok beruk keli nggih, heeh. Eleng-eleng popok beruk kali. Baskara Gnes kumpengan nom Luti sarananing praja
sing guyang sapi kok menawa ngerti popok berok keli awet esok paman mau ana kono paman sing guyang sapi mikuna tonten popok berok keli bapak eli mayang kasulatan teruin sangkir gede kiru-kira kendo aku ora weruh coba takon piye paman sing guyang kebu kok menawa ngerti popok rong eling awet esuk paman mau ana kono Kapilut kacu kuning. Napa? Gedinge napa? Gedinge apa gedinge? Kapilut